Wis ngurusi jari iki wis wong edan. Ora apa-apa sing penting dhek bahagia Mas Jupri iya, ya. Wis dicepakne sawere kawit sesasi kepungkur kae. 5.000. Ora apa-apa timbang bono ya Mas ya. Mbok Sakelasmu. Aku jaluk dikawinke. Sik. Sampeyan iki kok kaya ngebet men ora kanten to, Le. Ora kantenan iki, soalnya enek sawerane lho Mbak ya. Ya ngono. Heeh, enek sawerane. Rosapa 5.000-an iki kan. ora apa-apa. Yo no tingane penyanyine kok Aku gah lek ngono kuwi aku ya arep rene tendane. Sampeyan yo njaluk. Sing penting nonya wani. Berarti sing penting urip ya. Heeh, sing penting urip kaya jari Sok urip. liwan tak Mas golekne. Keten. Nggih, kalian Mas Yati. Ri aja lali sawerane lho Ri. Ayo lho Pak Jari. Yuk. 2000. Iki garapan apa to Riri? Simbok Dalam tole. weteng kuluwe ana ketan aku tukokno. Simbok aku wis gedhe ana prawan coba lamarno. Tole katane abang dicampuri kelapa parutan. Tole rapine kapan paling penting duwe gawean. Aku iku ujung-ujungnya iki hapusi jari yo. Ora, sampean bagiane engko, Mas. Engko apa Iya, nek Kak? malah mesti cepatnya 20.000 lho 5.000-an. Jatah yo pinter to. Gen suwi. Logok jaran jari. Oh, sing Aduh 2000 Pak si dolane sapa? penting Iya. kawitan. Aku iki wis mendem wedokan. Iya. Aduh si ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Tak omongi ya. Omongono. Wis rabine ora? Alhamdulillah pun. Oh, sampun. Nggih. Tak kira urung arep tak kandhani. Ya Apa wis. kadane apa? Ayo, ndang. Oh ya alhamdulillah, masya Allah luar Alagah aku biasa. rilek. Tapi Bakati kok pagar 5.000. kok Iket dijaluk-jaluk mek. ning ngene toh ya Allah. Ya. Ngapunten tuan rumah jari mendem. Nggih, ngapunten Pak Jari pun hilang kendali sak menika nggih. Ora mendem. Lah terus? Ora. Nggih. Oh, nggih. Ora gampang wong bebojongan. Kudu bisa golek sandambangan. Ya mung nuruti mendang. Ora kira 500 kok. Mah aku. Ora kira. Mah. Kau pakani waktu.
mangkono ri aku tak nyambut gawe golek duwe kanggo nikahan iya tole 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 dengane mboke muga wae bisa kalaksanan yuk armada sini ri nyawer dulu tel ayo ditone dompet ini ora kere ri ono ketan aku tukokno simbo-simbo aku wis gedhe ana prawan joko lamparno tole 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 katane abang dicampuri klopo barutan tole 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 rapine gampang paling penting golek gawean aduh simbo penting kawinan aku iki wis mandem wedoan aduh simbo ora bisa turu awan bengi pengen ketemu sik to Mas Chandra iya sik to Mas ngentekne saweran 1000 oke sik ya sabar ya nggih nggih Mas Jari matur suwun nggih kowe iki tenan-tenanan lho Mas Rp1.000 nggih alhamdulillah kok tambah lho ya tambah 10.000 engko Salim nggih. Nggih. Waras ya? Waras nggih Pak Jari nggih. Nggih. Pagah edan Jari. Ora gampang wong jejodohan. Kudu bisa golek sandangan. Yen mung nuruti matamu apa bojomu kok pantami waktu. Yen mangkono dik aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Iya tole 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 dongane mboke muga wae bisa Matur suwun Mas Matur Pak Jari nggih. Jari edan ya. Aku atur semayane tok lagi mangke.